Tegal Wirama Laras. Oh, yes. Oh, yes. Oh, ya. Oh, yes. Oh, ha, oh, ha, oh. Oh, ha, oh, ha, oh. Oh, ah, oh. Ha, ha, oh, oh. Oh, oh, ya. Oh, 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 ya. Yes. Oh, ya. Simpang lima, jalan-jalan ke Simpang lima, Simpang lima kota Semarang, Simpang lima kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur, kanggo gaya urip bangsa adil makmur,
simpang lima, jalan-jalan di simpang lima, simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Tumindak kang iwong, urip aja tumindak kang iwong, dan jumbono citra aning bangsa kita, dan jumbono citra aning bangsa kita. Jos. Yes. Menari tari selendang, Tari selendang berputar-putar, berpasang-pasang, bersama-sama. ini tari selendang, Tari selendang, ini tari selendang. Jos, Jos. Menari tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Menari berpasang-pasang, riang gembira, bernyanyi bersama. Shalalalalalalalala, ini tari-tari selendang. Shalalalalalalalala, ini tari selendang. Satu seket. Reket Manis kembang melati suka orang manis mana rumahnya. cari manis kembang melati, Bang Melati, cari manis kembang melati, saya cari menembake melati juga wong manis mana rumahnya. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, tansah wira-wiri goleki senenge ati. anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa nuwun nonton aja kok Main ning pinggir kali dan salah awe-awe itu nateni Anake
Untan sama yungi udane teko ora ono sing iso ngenteni kowe sing tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saanteke umur kowe rasa sumelah sayang yas sing iso ngenteni kowe sing tresno ja iki ra bakal saat umur kowe rasa sumelah sayang tresno iki oh bakal wirama rasa saja sih mbakku sebelum aku tahu artinya cinta aku dibawanya ke sana. setelah ia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya oh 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 asik oh ah aku rindu katakan padanya aku rindu oh guru nyanyi kalah katakan padanya aku rindu ku tahu Artinya cinta setelah ia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya oh oh ah oh aku rindu katakan padanya aku rindu
Wae oh. Yuk. Wae oh. Oke. Yes. Woi sama ini terus lu Mas. Yo, alon-alon. Oh. Oh, nyos. Yuk. Ya. Nyos. Yo. Tegal Wiromo Laras. Ya iyo. Ya iyo. Oh ya. Oh ya. Yo. Mas operator, tak jaipong ditambahin ya Mas. Yo. Santai mawon. Kono usrek. Oke, Le. Yuk. Wae oh. Yuk. Ya. Sultane uwe mendung amat nganti hati sapa dong nganti kekowo godane setan
Iya. Alon-alon. Oh iya, oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Regetek ya. Yuk. Ha. Ya. Oi. Apa? Yo. Ayo. Oi. Sik alon-alon. Yo. Rasah diudek pas operator. Los. Ya guys ya. S. S. Iya. Iya. Yuk. Elah, mancal. Kendangnya diserokke om. Sindes kendangnya rindik banget ya. Alon-alon.
Yuk, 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 yuk. Ha, ha, ha. Ya. Uslu. Yos. Ayo beri tepuk tangan semuanya yo. Alon-alon. Om make wires om. Iya. Cel, mana sih? Sikil. Iya. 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 Wah, kembis-kembis wetenge plendong ngono. Nah iya. Ngon awakmu engko wetenge kembut mlaku iso nglambe kok. Ya gak, alhamdulillah dhewe iso dolan rene. Tadi ndal. Iki niki desane Endi? Kompeng mo ya. Aku tekan ngisor kono wah huruf naga. Naga piye? Ngono. Lah, Ning ngisor wayarang dawa temen wah. Ha tekan kono darane tutup kok. tutup. Tak junjung, Pak. Aku ngomong pindho tekan bego malah. Ya Ngisor gak. kono. Tekan Ya, mah bego Alhamdulillah, Des. Lah iya. Iki hajatane mantenan. Sapa? Mbuh aku ora roh. Kowe wilih sapa? Mbuh aku maca. Sing nganten sapa iki? Lah, Sing nganten ndi? ora roh kowe. Eh, Masih lho. Aku ora roh kowe. Loh, Mbak selamat mbake. Mbak yo. Loh, juragane hebat. Tak omong. Acarane mantenan didongake. Yo dongake. Dongake sing mantenan muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Ayo. Enggal-enggal entuk putra. Putra. Allahumma. Amin. Nek lanang soleh, nek wedok solehah. Solehah. Migunan itu merapnu sobong solan agama. Tak omongi. Piye? Aku di WA. Bos sesuk rene kok ngono. Nandi. Wah, kowe ne bos. Kok batene kok off we. Lah Aku yo bingung. Lah iki sopo? Aku sing ngejak dhewe sapa ning kene? iki. Lho, bos iki. Bos iki lho. Sing di salon iki lho. Tiwas dhewe engko ra ono ketarangane kadung lucu dhewe. Kadung lucu ora sida. Aku wis tekan ngisor kono, Bos. Lah iya. Bisa tekan bego barang. Alhamdulillah. Panjenengane sapa ditakon? Sungkem sik. Dan Nah, Krisna. Mas Krisna. Nah, sinten Mbak? Kalian Mbak. Apa? Dia. Loh. Lah, Krisna Mbak. Dia. Mantene lanang Mas Krisna. Nah, Mantene wedok. wedok Mbak Dia. Krisna. Krisna. Kris. Heeh. Sik. Drongap Enggak. blombong. Aku nang kene ditanggap ado-adone Nes. Kris. Heeh, Tegese Kris ki Kris apa? bisa membeli. Ah, iya, gitu. Kris kae bisa membeli menggunakan aplikasi yang begitu hebat. Mas ngantene niku mau berarti Apa? kekinian. Heeh. Yo, teknologi. Aku tak sing wedok. Lah, mau Kris saiki nah. Aku. Iya, Lah nah. kan Mas Krisna. Iya, Nah. Apa? Apa? Lah. Nah, iki tegese nah iki lho. Seneng-seneng tasya akuran nanggap jatilan penontonnya akeh. Heeh. Sing nonton iki yo ndongake. Lah iya. Loh, Lah ya pinter. saiki ya, Mbak Cok. Dia Dia ki hadiah hadiah. buat Mbak Mas Krisna Oh, yang mau. hadiah buat Mbak Mas Krisna. Iya. Lah iya lek Simpel aja tapi kena. kena. Ya Kowe lek. goblok kok. Weh, Kowe ya. dia sing keloro ya artinya Ya. apa?
Ya. Apa ya? Lah Bu. Ya. Ya iki. Ya iki ya. Ra iso lek kon ngono tak Mbak, kowe dongake iya. muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Betul. Heeh ta. Ini napa ta foto-foto barang? Nyapa lho selfie barang ya. Wis yo. Ayo, ayo. Iya. Aku kok gumun iki nom-nom lah sik ibuke iki. Ana sing luwih tuwa meneh. Iki ki nom dhewe, Des. Iki paling nom dhewe iki. Iki lho. Mbak e. Walah. Wedan, kowe ora ora nang jero mau. Ya nyapa? Aku lho make up ya Allah. Lah. Ngono, Mbak. Iki mau Seneng aku karo Mbak e. kae mau sing mbake ibuke iki ngewangi masak jan. Lah Sam- iya, sam- iki nyambel wah, Lah iya. nyambele remas. Jelas. Pedes Pedes. enak. Lah iya, Endal. Ya. Saiki kita diberikan satu-satu boleh? Boleh? Heeh, ayo semoga. Kowe milih ya. Kowe milih ya. Sing nyanyi sapa? Aku sindene ae kok aku. Sindene ya. Ya. Kowe nyelih sindene. Mbak Dita. Mbak Dita ayo, Mbak. Macem. Ayo. Mbak Dita kok sekarang mah cubit nanti cubit. kenang apa Mbak Dita saiki jenggele cendek. Nyapa? Mergane kaya wingi mlaku utuk-utuk pledot. Keduren. Majeng Mbak ngadeg. Ra iso. Jumeneng. Lah iya. Loh, Eh. alah. Ngono wis oleh kos bose barang kok. Halo tambah. Mbak enggak sini. Permintaan bose nyuwune sriuning mergo ning mburi kono wong dadi. Oh. Sriuning ngono sampean ya. Sikon Ya, aku tak tuban. karo mbok-mboke iki. Iya, mbok-mbok iya. Iya. Wis to, tenang. Dibaleke miki. Mbak Dita. Ya. Nyang cangkeme kowe Cek. Bos, lah Mbak Dita naik pesawat tadi ke sini. Lu Mas Andes naik Bandoso. cangkeme aja ngomong. Ya enggak maksudnya. Enggak, gue kan dikentul itu. Bisa. Ya, Ayo, srunenge. Wah, apa to iki? Wah, iki mulai iki. sik. Iki. Lah. Iki ora nyawer mah balangi das blentung kok. Sik, lah iki mah kok wong layat iki sawuran iki. Ya, baik. Ya sida. Baik, setuju banget dari Sri Untuk Podoyo. Mas. Yuk, dikasih tembang hadirnya untuk Podoyo. Bersama teman kita semuanya ada Sri Uning ya Mbak Dita. Si tembangnya ada Sri Uning yuk. Mau ada permintaan satu. Apa? Mau sempritin. Oke, sempritin dong. Oke, yuk siap. Oke. Sik, nah kesuwen sing nyanyi 2000 lho Pak iki. Oh, Yo. iya. Oke. Yo, matur Jangan nuwun Pak. panjang-panjang. Oh, Ini siap. jemput untunya. Ya, ayo. Ayo Dal. Wih, Kiki, pita Ki. Sik, Yuk. Des. Piye? Dah, tuh. Musik kutukan. Merengsap. Sapati Kapupuk ing dia lapang Dok berang tanding lawan minasi
moyo. Ya, ya. Sik, londo tekan Des. Des. La. Nalikone Ben Oh, nyos. 3, 2, 1 Tegal Wiromo Laras. Yo. Lekal. Le. Ya. Yo. Semoga dapat betul masuk monggo. Mari. Monggo pun asta kemawon. Sik. Des. Hop sik, Des. Sri Huning. Lah. Sri Huning.
Ora, gak. Pun kajenge. Wes gak. Ya. Wes ya. Atraksi dhisik. Ji matur nuwun. Ayo. Ya pinter Kak Andes. Kowe mulai-mulai ngatakan Purworejo rubung semut kapok. Iya. Sampun. Ya. Iya, Tegal Irama Laras. Sak josi. Alon. Yo. Jumangka ing yuda sang satriya tama tapi eka sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Yo. Jumangka ing yuda sang satriya tama Yos. Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Yo. Tunggah duke terus. Yo. S.
Senaning kembang hati Rasa Dewa Dewi ini bersanding serasi, semoga takkan terganti. laras besar kemesraan hanya kita yang rasakan. Rasa Dewa Dewi kini bersanding serasi, semoga takkan terganti. Oh ya, oh ya. Hoi. Tasih nyawiji kalian kula sak kanca jenengan Tegawi Romawalas masing-masing. Nggih, pripun Mas Febri? Nggih, ana panyuwunan menika tamba kangen kalian katresnan sejati. Saking panitia. Nggih, itu wajib niku. Wajib, harus dipenuhi nggih, Harus. Mas. Skoro matu sik ya. Apa to, Ndes? Pripun? Atus Romawalas. Suwung lewo mana bingung yen tak panggil ing sarina ing sadalu paras ulat mulir tirta mili ngrembuyung tresno tuwuh ing ati. So saya kini rasa tresno uga sinamutan sito hayun kasmaran sekoro matu.
lowangane dibuka. Sungguh lemo panang nyenan panggih ing sarita ing sadalu para sulamku leter topi rembuyo tresnatu rasa tresno muga sliramutan citra kayun kasmaran segara. Sekali lagi Mas. Papujanku Rasa tresno muga sliramutan citra kayun kas Sekarang madu. Oh ya. Ya, segera madu sampun sampun, Mas. Langsungan mawon. Bercandaan pun. lanjut tombol kangen Mas. Ya, oke. Langsung Katresna Sejati. Itu adalah hutang kalau tidak dipenuhi. Ayo. Pripun Mas Inggar ada apa? Anje Mas. Iya Mas. Jalan bisa Mas dokter. Cus. Cus, ini kundulit. Cus. Cesta. In ire niku keseron. Ya. Iya nggak apa-apa, dipinangkan nih Mas. Iya, tombol kangen. Oh, enggak gelo. Mas di banter ke Pulang tosi ya. di banter ke aja ya biar agak Enggak, satu kali aja gitu. Oh, iya. Sabar ya anak-anak. Belum dadi kan? Belum dadi ya? Jangan tadi ya. Oh, masa siap bu, teh aku kau ibu-ibu kok Niki. piye? Kakak, lah. kakak. Tante lagune wis request siji-siji. Monggo Mas. Kudu dadi ya, Cong. Tegal Wiromo Laras. Janji tresno ki sekseni lintang-lintang Yuk. S paringo pusat Yo. S. Yuk.
Yuk, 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 yuk. Tresno suci manggi ora ayu. Iya, lanjut tombokan kan Mas. Ya, langsung ini dijantarkan ya anak-anak ya. Iya. Ya, satu kali. S os S S os S S os S. Yuk, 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 yuk. Oslo, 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 Oslo. Dita Amelia. Ya, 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 ya. S os S S os S S os S. Yeah. Sepi rasane waktu mbiyen ucul dhewe. Terus eling kancane. S jaman semono yen dolan rame-rame. Rukun seneng. Yuk. Yeah. Ayo Mbak, ayo. Lop, los. Ali-ali. Entek golek meneh golek entek tuku meneh tuku entek. Prasasat piye rung butuh napa rasane piye. Oh ya. Yo, assalamualaikum. Bom Jaipong tambahi Mas.
Regah tegu ya hu. Ha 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 ha. Yo. Lap. Nah, dadi meneh. Yo, alon-alon. Yo. Yeah. Ya. Ayo Mbak. Apa iki sakenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas Pilih hati wong tua, samurai.
Dinda Amelia. Apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang bener ono ing ati nanging tutu aku sing duweni S os S S os S S os S S os S. Yuk yuk yuk. Ha ah ha ah ha ah ha ah. dipaksa Aku percaya yen kowe pasti bisa lilangke aku Ha ha ah ha ha ah. S os S S os S S os S. Yuk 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 ya. 3 2 1 Tegal Wiromo laras. Yo alan-alan yo. Ning sisih kita tanah Jawa temenangi ana sing kaya gede ombake kula-kula ora kendang saben wayah ra ana jaman kang nyata wani sembrono kereta kencana hati titian pasuryaan dewa nakandine katon sumona uga Panggilan kepada Mas Manten kalian Mbak Manten. Roro Kidul ngalor pangide aku ngetan mas tak ngulon ya iya Panggilan kepada Mas Manten kalian Mbak Manten.
Mas manten, Mbak manten. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah S gelisah bila hatimu mendung. Satu ngingati ora S hamle dadi ra ono wani toliyo bakal salen Loroto Jadi ya mas, janji orang main dua loh. oh ya zaman dua Sayang dalam telah selalu janji cinta suci yang telah kita ikat bersama, yang telah terjalin dan terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. sawiji amung sliramu tansah satya tresno lan satu sinaksenan langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Tegal Wirama Laras, Semakin di depan Febri WS, Kak Dita Amelia. asik. Ayo deh. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu Nimas sejantung ngati ora bakal aku hamle jadi ra ono wani toliyo josu malah aku bakal salen hati. janji ya mas. Janji. Yuk. Sayang, ingatlah selalu janji cinta suci yang telah kita ikat bersama, yang telah terjalin dan terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. Sawiji amung dek Dita Aduh dek. tansah setya
tresno lan satu sinaksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi semoga Tuhan akan selalu memberkahi Amin ya Allah. amin ya Allah. Ya. Iya, iya, kata. Iya. Neng kutha Solo modolan mudi ing Taman Jurung ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awalan bengi sasagawa gendeng tresno
ing sisih kidul tanah Jawa kumulunge ana seno kang nyata gedhe ombake Gulung gumulung ora kandhat saben wayah ranot kang nyata wani sembrono kreta kancana dadi titi ate pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunar uga nyang semake ra angger netra bisa mesthekake Rara Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Di Rara Kidul Rara Kidul Segara Kidul
kapan? Kapan?